L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Nasionala Assembly setuju kanggo owahan hukum ona ing akun taun vive taun 2017. Ona dina Kemis tanggal 17 Oktober, rancangan hukum iki wis disetujoni. Miturut Menteri Silvano Conahing, owahan hukum iki bakal dibenerake sing ora ono keyakinan lan bisa maringi kepercayaan lan gampang ake laporan keuangan sing podo. Zongko Inisiatif Stats Oli Maatschappij, kop programma beparengan karo Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Kultuur, wis diator ono Natuur Technisch Instituut Natin, ono dina jemuat tanggal 18 Oktober sing wis kepungkur. Kop programma iki pasti naon praktis, nuju ake supaya bisa sinau tumeka sektor lengo lan gas. Pemerintah sing dipimpin karo Bapak Presiden Chandrika Persad Samtoki wis maringi ono tanggal 18 Oktober sing wis kepungkur saenjorone ono ing 2 taun 13.000 layang kebon marang penduduk-penduduk ono ing Onverwah Kabupaten Para. Taun sing bakal tumeka bakal ngemat ake bangun omah peparengam karo seminar bangun omah kanggo perusahaan sing bisa maringi bantuan. L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dint Suriname.